Kon kula apa, Din? Jangan sekolah ta? Wis tak landol meneng. Endi rek videone sing anyar? Kok gak tau upload? Rame rek. Iki lho tak jelasno nang arek-arek saiki lho. Sepurane rek aku saiki jarang upload video. Soale aku melok lomba video pahlawan menurut saya. Ojo lali rek yo. Delok nang akun YouTube-ku. Lho iki lho. Oke nih lho. Terus nang akun Facebook pisan. Terus nang Instagram. Nang Twitter barang. Ojo lali rek yo. Deloken. Terus ojo lali rek yo. Subscriben. YouTube-ku iki. Ambek like dan komen di bawah ya.